Aduh modele arek wedok saiki celonone mlepet mentol pipine. Ora medo ancene wejamane. Oh, pancak kendang kocok ini kok. Oh, sampe engkok-engkok gak karo-karone gak no. Man bader ono ngarep pemper, perawan bender sikile jeber-jeber. Ah wong kok lak sikile meja kok iso. Aja sedih dek, ya aja susah. Aku iki ora bakal ngapusi. Ayo sing seneng dek, ayo sing tungan. Wis keturutan kabeh sing diayahi mung kandhatu aja nganti dilalekno rumah tangga iki ayo sing waspada aja nganti kena godha rencana amrih tentreme urip iki bisa sampurna mbok menawa adek pancen wis jodohku sliramu saiki wis dadi bojoku alhamdulillah adek ayo disyukuri apa ringane Gusti sing Maha Suci sedih dek, yo aja susah. Aku iki ora bakal ngapusi. Ayo sing seneng dek, ayo sing bunga. Wis keturutan kabeh sing diayahi. Mong kandhaku aja nganti dilalekno rumah tangga iki ayo sing waspada aja nganti kena godha rencana amrih tentreme urip iki bisa sampurna mbok menawa adek pancen wis jodohku sliramu saiki wis dadi bojoku alhamdulillah adek ayo disyukuri apa ringane
Gusti sing maha suci pinaratul ingkang sekeca mirsanono kesenian asli Budi Wijaya niku ingkang Andonya ya ayo sing ati-ati dolor amamang jiwa raga ayo tansah eling barek sing maha manungsa manata kabeh kanggonan dosa saking menungsane sing ora atrasa ya mulane ayo kemamata tetono awe sedekah barek wong sing uripe anesto sebab amat monoton pancen perlu netepi rukun Islam sing nomo ya malno sebagian harta bendamu kanggo fakir miskin lan anak yatim menungsa sing kedonyan donyane wis akeh rumangsa kekurangan ora gelem amal gak eling barek pangeran ora ngerti nek donya iku sakremo titipan
siji maneh barek bapak sing duwe gawe dasar wonge sugih atur akeh amale nangka putra kebengi iki gak kanggo awake dhewe tapi kanggo menghibur tangga teparone dasar wonge sugih blatere yo gak karuan nanggap putra kebengi iki gak kanggo ambur-amburan tapi perlune dulur kanggo hiburan sebab dek duwe gawe hajate sunatan kate asemane Pak Jono pribadi wonge jujur tumindake suci tak dongakno taun ngarep Pak nang iso ibadah haji tapi aja lali nek buyar Pak bayar aku mbok ditambahi jula-juli digawe dangdut ya kenek iki Pak. Mulane mboten kok orkes tok kenek didamel dangdut tapi ludruk ya kenek didamel dangdut. Siter ngoten niku suarane siter kula pamakan gitar. Kendang kula pamakan ketipung. Gong kula pamakan bass. Iki dangdut kenek sama delok kenek ayo. Ya. Lah ngene iki jenenge goyang pinggul nek ngene iki. Lah ngene iki. Lah nek ngene iki goyang bokong ngene iki. Lah nek maju ngene iki. Ngene iki. Lho, ngene iki malah wis padha gedene ya uruh dhewe kok sok. Waras arek gandengan wong gendeng panjak kendang kocluk ketak-ketuk drong jelegur kula goblok kok semuni tok iku lho oh ayo nggodho gak mari-mari ayo gak ilok kaliren kon dingone Pak Jono iwak lele papat-papat ya ampun iku bayarmu 400 le ngenyek karo sing joget kelakuanmu kaya kelaku aku kon iku jan oh tak iles kapok kon kok tambah aja nemen-nemen kalem-kalem ae Pak Jono karo bojone nyawang aku nek joget cek genah ngono goblok alon-alon ayo
Waras. Kekalaman, Cung. Kekalaman kaya kirik nguyuh lho goblok. Ras, gendeng iku. Kekalaman lho, kaya wong anyang-anyangan ngene ya, Dik. Oh, gak ilok niku jane kok. Leren. Bundel-bundel ususku goblok. Masalah lele. Kekalaman kaya gak biadok. Mbok masalah bayaran 400 saiki tambah 50 kecik kurang ae. Tak ilos kapok. Cepet. Goblok iku budget ki meng. Buyar diringkesi gamalane didol. Embuh. Kalem-kalemen cepet kebaca sampe gondop-gondop aku. Biasa ae masalah rek ayo. Biasa. Luak ngono. Oh ngono yo ngerti lho tur ya. Zaman kemajuan senajan desa ora ketinggalan akeh penduduk sing duwe kendaraan prau tuku sepeda motor lan sedan uga iki zaman teknologi model sepeda motor pancen dapi Honda, Yamaha, Kawasaki, Suzuki, sepeda motor Cina, uga gak gelem kari. Pancen penak nek duwe kendaraan, nek kate lunga ora kebingungan. Ana terminal ora kayongan, uga numpake ora uyel-uyelan. Aku dhewe son duwe kendaraan sepeda motor wetone Jepang busine siji oline ana iringan iku biyen olehku golek kreditan sepeda motor pancen nganggo busi iku alat pembakar bensin lan oli nganggo kowel uga nganggo aki uga merlokno jenenge kabel bodi nek busiku iki cak modele siji setengah papa iku pucuke rupane soklat cilik bolongane emas kabel tapi gede setrume busiku iki gak ana tunggale busi mek sitok kelet selawase rondo sing nyawang mesti seneng atine sebab busiku iki iso cilik iso gede cikam semanten telur piatur kula menawi kula lepat nyuwun sepura tau Pak Jan wis kadek senang gak wong duwe wong sugih ya diwenak-enak pokoke temen Jan wis padha karo sing duwe gawe Pancake Budi Wijaya iki lah tere pitung menungso punjuk sak pedet temenan bareng arek-arek teko dulur Pak Jono kali bojone arek-arek mudhun trek disalami kabeh dilebokno kerobongan campur kayu grajen alah nduk kudu digelano gelangsi tok terpal niku lho katik mari genepe gabah arek-arek lho nggo bokonge bintul keroken campur grajen mosok Pak Jono kok kloso sitok kaya gak ono kok becik arek-arek keroken kabeh kok ya campur lamuk barang ya gak apa-apa ngene 3 bulan 4 bulan turu kebon arek-arek niki 4 bulan turu kebon iki temenan mantun ngoten
ya sing nangkap wong duwe wong gak isoan arek-arek roh nek ngelak diparingi mimik. Masya Allah sing nangkap wong duwe mimik ya macem-macem tak delok ono teh kopi wedang jahe wedang jeruk wedang kencur wedang laos terus diparingi jajan dulur diadai snack kotak kertas kaya wong buwuh nika wanjak oleh sitok-sitok ludruk oleh sitok aku ya oleh sitok-sitok masalah snack tak buka alhamdulillah wong sing nangkap wong duwe juwajane enak-enak tok temen tak delok ono jenang madu mongso tetel undi-undi kocur terus nisor diko mengapem empuh apeme sapa ireng paling-paling ya apeme Yusuhar lho empuh salah paham jajan apem sing gawe Yusuhar nek goleng gak diwalik pereng ngoten lho terus nisor diko mono gedang empuh gedange sapa bengkong ngono paling-paling gedange Gukno Jono gedang ijo sing nandur Gukno Jono ngoten lho kula percaya nek Lamongan iki temenan nek gawe undi-undi dan jawos temenan kula percaya dasar berase ketan iku asli terus glepunge nek ngiling lembut temenan nek dipangan anget-anget wah kenyil-kenyil temenan dulur bareng dipangane adem sawatno kirik kelengkengan iki temenan mantun ngoten diparingi rokok gudang kan surya sak cepet rokok gak disinggeri alhamdulillah rokokan durung entek diparingi maem alah siji mbek wong nanggap liya-liyane Pak Joni niki temenan paling-paling nek liya-liyane niku nek kek mangan ludruk lak soto rawon nak ngoten jangan asem nek Pak Jono mboten diparingi pecelan lele alhamdulillah sewego nika paunel dasar anget piringi bok sambel tomat lalapane godhong pring godhong kemangi lelene sak lengen rata gak ngusingkeri niki temen tapi tibu aku apes lelene cilik alah gak tak pangan tak pecicili ya batinku kilo lele tak cecek bongkol guyon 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 Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atadama fi ilmi lai salatan ataimatan bitawamil tilai kaya rodok maju rono lho penonton cek ketok iku disoting bareng rodok maju ta peren kaya nyambik ngono iku san rodok maju joget nduk mburi ku ya ora pantes e. Masih sing kulon sing luar pengen kono kok maju rono lho. Tak iles kapok kon kok tambahan. Ayo maju lho. Ayo. Cium jauh. Tombo ati ikuli mawaranane ngajiyo Al-Quran isa nora sakmanane tapi into sholat wengi lakonono ojo lali wong kang soleh kumpulana mikmu cekelen kok gocekan iki palangan cek gak gadul-gadul ngono. Mbok wong joget kok iso gadul-gadul. Gocekan kula diabi genep kon kok. Ayo ngono gocekan lho. Nah, gocekan palangan ngono. Nah. Heeh. Kaya apa ngono iku? Kaya Merkosasri. Ayo. Sabanjure weteng sira kang kudu luwe. Pungkasan zikir wengi ingkang suwe ayo dong sapa wae lamun bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran bisa payu
Masalah. Ayo le, ayo. Nah, terus ayo. On mubal. Loh, Apa? lho Deng, Apa? ana mboke dicokot anake iki. Iku arek mie goblok. Iku ya ngono ngemiane japlak nduk kono. Wah. Wong arek mie jare mboke dicokot anake. Ngemiane ya japlak nduk padangan. Arek mie. Karo maksamu. Aku ki nek ana wong ngemi anake pole kudu Lho, katese irenge. Iku kate tawaluh kol. Ya iku blonceng. Mbok kon iku ngawur. Wong sakene kala kok garo isin iku lho. Sing gak isin ya kon goblok. Lah apa aku isin golek dhuwit kok isin? Oh, potonganmu gamelan gak ono bareng tuwet ae. Gamelan gak ono kok do teh jemunuk lak gamelan iki. Panjak iku gak nabuh goblok. Panjake karo isin. Bayari wong ora ditabuk gonge iku lho. Yo anjene repot musuh wong gendeng iku repot. Ya kan sing gendeng. Lho ya kon gendeng. Ya kan sing gendeng. Lah apa gendeng? Wes aku gendeng apa kok jak omong-omongan. Ana ngono sing gendeng ya aku gak kontok goblok. Sapa? Masih panjake bareng ya gendeng. Panjak sing nabuhi konket sore kok ana gendeng iku lho. Lah wis ora aku gendeng kon gendeng lha apa ditabuhi iku lho. Lah nek ngono sing gendeng ora panjake. Sapa? Ketuane lodruk ya gendeng. Iki sing bayari kon goblok. Wes ora aku gendeng apa kok dibayari. Oh nek ngono sing gendeng ya gak aku gak ketuane gak panjake. Sapa? Bojomu bareng ya gendeng. Lah apa aku ngeloni wong gendeng? Lah kok mentok? Lah nek ngono sing gendeng ya ora kok bojoku ora ketuane ora panjake. Sapa? Sing nontok ngene iki ya gendeng. Lah apa sing nontok kololone iku? Wes ora aku gendeng apa kok ditontok? Sing gendeng ya akeh. Sapa? Ora sing nontok, ora ketuane, ora dagilane, ora panjake. Sapa? Masih sing nanggap. Dijotos Jono bongkok kon kok. Ayo ngomong Pak Jono gendeng nek diles kon kok. Sing nanggap. Ayo gendeng ngono. Jawa. Ya wis. Duwe akeh lodruk teko dok langsung dibayar 6 juta. Katik wong sugih blatere gak karuan pe. Katik duwe perusahaan kayu mebel arek-arek campur drajen ngono mang. Kon iki men dikeki mangan iwak apa? Golong-golong iwak macem-macem sakane. Ono rawon. Kon nak ngene iwak lele seje mbek aku. Kon apa? Rehne sing mbek aku termasuk cek mambu. Mambu apa? Telek. Ijek mambu dolur. Mangane aku seje. Disejekno. Kabeh iwak lele aku sego rawon. Iwake sak pira pe? Arek tak wasno wae 3 iris. Kon. Tiba aku iwake iki mung cilik. Gak tak pangan, Deng. Bapakno. Tak mut. Bareng kok emah. Mata bongko tetah iwak. Bae. Laos. Kebacut pe masih ngono. Dasar sing duwe gawe sugih. Sugih pe. Jajane warna. Oh, macem-macem tak delok ono jenang. Ono madu mangsa. Ono tetel, tiba kon kerupuk. Terus maneh ono onde-onde. Onde-onde. Ono kucur. Kucur. Tiba kon kerupuk. Mosok kowe sak kaset kerupuk tok. Kok ngerti nek seneng aku kerupuk ngono. Oh, wong gak isoan lho kowe. Lho ya apa Bu apa duwe gawe iku ugal-ugal. Ora ukur sembarang ora tuku. Beras teko dhewe. Gula teko dhewe. Sapi teko dhewe. Tuku ta? Bon. Goleh nggone wong pas duwe gawe teko iku lho. Oh, ya ngono kok. Dadi dheke sadurunge wis ndekek nang tangga-tangga. Termasuk gentenan nek dhek repot utawa ewoh ya ewoh ning ngarani wong kene. Cek semangat maneh nekakno kanca situ. Iya. Ceritane rawang warana negara
ngalengka diraja ratu buta rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kedak putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman Kurawati getih kul ale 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 kul ale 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 kul ale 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 kul ale Astagfirullahaladzim ngalor ngidul nyunggi semongko semongko nyaimu ngono ah api epe Ya ampun. bi ngono ku sak kilo pira 2000 lah carane mangan ya apa nek dikum banyu anget duri iki Ya Allah, ya Rabbi, ampuni kami. Jauhkan kami segala penyakit gigi dada. Ya iki gambare akeh ya. kelakuanmu kok ya arek kon kon wis wong salah iki ya wong mantep menurut salah iki tuwa-tuwane Ludruk Budi Wijaya Wis ngeru. kok kedulinan iku ngono sirah goblok lah wong sirah wong kok sik ketotok tok sama sirahmu gegel sirah iku lho panggonane gak kedulinan iku sirah ora ngerti sirah kaya apa kon iki wae aku nak demur men temen lho iki sirah ayo remet ngatur ngene iki ya Ting Solabi kancaku sehidup semati. wis seru Kon ngantem Solabi padha karo ngantem aku kon. Nek wani maju ning. Ayo antem nyeno. Antem nyeno. Iki sing kok jaluk. Jaro bisa sing bisa kon sapa ndasku remek lho Ayo nek wani maju kon. Ayo maju. Iki sing kok jaluk. aja dipisah sing misah kon iku sapa ndasku lho pecah Ayo maju. Iki sing kok jaluk. kaya ngene ting lagi ngeneki ndasku padha mek ketiban gentang Oh, aja negara hukum tak bacok ning kon. ngayal ora krungu sampe mateni wong ra krungu wis tapi nek kunting mau lambene moro tangan sawaten ngono aja tang arek Ayo sawaten ning. iki yo ngono ngayal oh bagus iki kok ge sawat nak ya Ayo sawaten maneh. kamu blolo kok ge nyawat ya Ayo sawaten. Ayo sawaten. lho ngomong bisa sawaten Ayo sawaten. Sawaten. sirahe kok ngene ge nyawat ya Paling kon cek tak tok lan aku bacok tak bacok temen kon. percaya ngomong jumpun baca Dik Ayo bacok. Bacok. Bacok nyerah. Bacok. Rek aku nyerah kamane rek. ngayal sapi apa jano Lane pompong petok konteng aku. oh iki yo ngayal migatone kamu kan migato kan kok mlayu ono ora usah apa nggo gratis temen ayo apa Aku ora betul. cocotmu Ayo gilane. bacok mlayu ting mlayu jarno wis aja mewel kok migato Pamit to bojomu nek dina iki kon jangan tak pateni kon. Aduh. sing dibacok ki aku sing atu-atu kok kon iki lho ayo Gilane ngadep pengulon. Ngadep pengulon. Iki sing kajaluk kon. Kalau kok tak ilang sak apa kok? Ayo Rasakna den. ayo Dik Mati saiki gak mati saiki. Iki opo? lah wong sing dibacok kene sing bungok-bungok kok kon iku lho jaro cek lebat ini Nek gak mentolo menenge. Nek gak mentolo menenge aja nyocot kon ya. Iki saka jaluk. Sikile cekelen. lha apa Sikile cekelen. oh ya Titenono den. Nek
wis mari tak ungkal titen ana kon. Lapo Bi? Ki anake wong ta anake ula luwuk. Lapo? Lah kok ndasku gawe ungkal. Seloro arek iki. Sampai nek godhok kon ki pingin-pinginane. Arek nek kurang ajar gak tau sekolah ya ngono. Ya gak medo wong nyari pendidikan mek SD. SDM kurang ngono lho. Menungsane kaya ngono mbok ya apik lho. Lho, Monggo. alah ayune rek. Ayu nyaimu ngono rungsep ngene jadi ayu. Rambutnya keriting kecili. Ya apa? Rambutnya keriting. Blolokan urane apa-apane jadi rambutnya keriting. Nyaking tas. Koplok kok tas. Sandalan jinjit. Gak sandalan blolokan tak iki. Halo. Halo. Ngapunten, Mbak. Nggih. Pencil. Halo. Halo. Dadah. Inilah makanan rakyat. Rumah samu Supermi Pak. Ayo ngomong nek kenekan ngono. Wong timur iku adat ketiron gonono. Dijaga lambene iku dijotosi wong teko lambene dhewe. Kikuk. Ditaro nek apa maneh kon aku wong Islam. Uluk salam sing apik ngono lho. Syukur iso bahasa Arab kaya aku ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Loh. Apa? Kok jondo kena iso ngene dulu. Kok kebajet kok niku kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Man rabbuka? Iku malaikat ngarep mayit goblok. Maaf, Pak. Maaf. Memang teman saya agak. Ya, Mbak, saya. Ini ki apa? Gatel. Strip iku wong stres gendeng goblok. Wah, kotrok. Heeh. Nyaimu ngono. Ya, maaf ya. Saya mau bertakon. Saya mau bertanya. Lah iya, Bi. Tar. Terus. Aduh. Cek ditlatho arek wedok ngono kok ijeni ngono ta. Lah yo karuwen, Bi. Mari ngelokno adat ketimuran dinggone dadak aku kok jongkrokno keting. Sentolaku nyoncong rene. Ya tarun. Rono tak pratasi tanganmu kan. Tak pratasi tanganmu kan. Cek mulut aku tuh. Cek. Ora kakekku ku, Bang. Tok. Gerang tetek kok. Kerek kok dadekno seneng lek dicathu wong lho ta. Kok dipengi wis gerang udah gerang guyon ya guyon. Kok Ya apa? rekku dhewe. Tapi cara Jawa sing apik. Iki setrum, iki plus iki min. Nek nemplek, Nek cidik cuma rut. Mbak. kon niku naro arek wedok tak katisen. Kate muni mbak iki lho. Ndredeg lho. Oh, wis gerang tuwek kok sampe ndredeg. Nuwun sewu, Mbak. Mangga, Mas, mangga. Ya apa? Retel ketoke meneng. Ngomong akeh. Daleme pundi? Kula asli saking Jombang kok, Mas. Badhe tindak pundi? Alah badhe nang pasar sampean keterakan kula tambah to nama jeneng kula wedok, tapi mesti carane Mas. Nek kula sampean goblok iki isih sampean kok sampean pelecehan kalau wedok. Ya ampun. Abakmu mambu tebon iku lho. Iki tak wasno obahe saitik lambene gak obah dateno. Retel kaya arek wedok klambine abang. Apa kon cek bujangan? Ayo melok aku jalan-jalan. Sebab aku saiki kepimbang. Aye. Tahu. Tak gantul.
bimuni kerutuk jare. Arep wedo digandul-gandul ya. Tak usluk. Oh, nemen kon goblok. Kene kerutuk jek usluk. Tak usluk. Oh, kememalan kon iku. Tak diisin kon. Tak usluk. Tak usluk. Rene. Oh. Krungu kon. Krungono. Ayo Rene. Loh. Ayo ngene. Aku arep nang rono. Lah rungono. Ayo Rene. Loh. Oh iya. Ya apa? Rene iki lho saeling. Dublek tak kepingmu. Sopo kula dedek? Kok gelani sawangane? Tak rewangi menang-menang tambah kurang ajar kowe. Depa aku wong wedok sak enang dhewe kon budakku. Sak enang dhewe kon maedo aku. Kok apik temen kelakuanmu, ganteng rupamu ne. Kemancuran praenmu ne, kok kurang ajar. Kelakuanmu tambah suwe tambah nglarakno atiku. Rene. Ojo kakan tingkah. Tak sak botok bongkok kowe. Balik tegere iku. Aja nyocot. Rene. Kok gelani sawangane? Kok kurang ajar kon, he? Lorak peloro motor sak tedok. Lek krasa ta. Aja nyocot, he. Kok gelani sawangane? Tambah sok tambah nglarakno atiku. Oh, ping loro. Rene. Rene kok nang temenan. Lek wani aku. Rumangsamu. Ndane empuke. Ojo kurang ajar. Rumangsamu kok ora embongan. Rumangsamu kok ora ondolan ta, he? Saenakmu dhewe kok budal ndek embong, he? Kok gelani sawangane? Kok apik temen kelakuanmu? Tambah sok tambah makel atiku. Oleh kates Thailand ping 3. Apa? Empuk. Apa? Tanganku kudu geringgingen. Tak kudune. Pancingen jan ngomong. Ki ngono tak delusuk. Apa? Tak remet. Gage. Jak ngomong goblok. Iki yang ngono padha dene. Potongmu sak benik. Kurang ajar kon, dasar kandhane kancamu ta. Gak nguturi kancamu, melok-melok uraan, melok-melok beda aku, rumangsamu aku terus banget ta. Aku ki ana wong apik-apik cak. Ditorek ondolan kok gelani sawangane, kok ngrendahno harga diriku. Kok gelani sawangane kurang ajar. Tarang menapa tak sabar lapo? Lapo? Iki lho. Bapak penak. Ate lapo kon? Aja kurang ajar. Aja nyocot ae. Lapo? Bapak penak. Aja kakek bawah. Rene. Maju Rene wani kon. Lapo? Bapak penak. Ya ampun cilik kena sakmene jare bapak penak ae. Lapo, Bi? Lapo? Rontok rene iki. Senota apane? Sandale. Oh, kotorane sandal. Regete sandal rontok. Nggih. Omong gak ana wong. Ayo. Oh, ngene tak kerutuk. Ayo. Aku ya malah ngerutuk. Aku genten, aku sik. Ayo. Lapo? Aku seneng awakmu. Ora doyan kowe. Aku doyan goblok. Aku ya games. Ayo. Aku ora sudi. Aku sudi. Aku ki sing mau. Aku gelem goblok iku. Kerutuk penak. Aku selak pingin Nang acak. Ayo. Tel selan. Ayo. Padha dene karo-karone badhe sing jajeni. Lah iya. Padha, ya Bi. Terus gering. Kurang ajar, kurang ajar. Rambutmu kari loro. Apa nyenengi aku kita apamu? Rambutnya kari loro. Iku. Lah iki rambutmu iki apa ki? Ono blas iki lho. Lah iki kari loro, liyane jek akeh utuh. Apa? Iki lho, iki. Lho iso iki citoke sik ketel kok. Ayo.
Enak. Melaku. Kerutuk. Aja kurang-kurang ajar. Didelok wong sakmene kae ku lho. Mbok kae contoh sing apik kan gorek nang. Iki dudu wong. Lah ngapa? Penyakitnya beras. Sampe tawur Mas. Ayo. Oh, iku lho tak gandil. Masa muandu ta mbok gandul-gandul ku. Ora rasane. Puslu. Cocok mulih ngomong sing penak kurang ajar kok. Syukur. Rino, karo ni. Aku lek wis ngomong sih, ora doyan karo kowe. Ora sudi mbawek bojo, tak gaya apa? Menungso kaya kon-konku nduk laran kono, akeh. Rumah sapa iki percil tak corong rumah sang. Kok kon niku Gelem aku kenakan kon. Tak gaya apa? Ndak makane tak gaya gedibal ta. Tak gaya keset ta. kok masalah nemen iki. Kok Kayak apa? dikeset ya. Kekeset babak, gak kekeset sikil ae. Ya. Cek-cek sikil bapak kasan kene iso. Enak ngene lho. Iku jenenge wong lemper goblok. Wong lek kocok kaya ngono ku, gak ada utek ku. Menungso dicelatuke mah gak tambah merah tambah glibet ae, kurang ajar. Nek tak diglebeti gak uman nek. Ante kan gak duwe isi. Lah apa isi golek duwe kok isi. Wong kok sok ngeyel lah, mbek mulih ngomong nyeblani temen. Gak kumanan. Ini nama jore. Oh, dikai lho, kayak saiki. Mesti kurang ajar. Rungokno to pembu. Nggih, Pak. Mbok wongmu tak kuwi, he? Wah, arek saudo, Mbok. Rungokno pembu. Gak suka gak kopi, Cak. Gak dawet gak ketan. Aku gak suka gak sudi, Cak. Aku gak arep gak doyan ki lho gambarmu. Jongor syukur dicelathor. Mulane wong lanang nek lambene rusak arep wedok nek celah rusak penake. Sampai gak paribasan. Gak cuka, gak kopi cak, gak dawet gak ketan. Aku gak suka, gak sudi gak arep gak jon. Lho gambarmu. Ah mosok bi gambarku mek kon kaya iki. Bi. Bacot. Arek kaya ngene dikira kaya butung. Awak dhewe nek paribasan, cinta ditolak, dukun bertindak. Manuk gak kena dikerek, didukno gak kena dipek. Dijokono. Kanca dhewe ngene dukunane. Didukono. Iya. Aku duwe kenalan dukun mandi saiki pinter. Sapa? Naden. Naden iki sapa? Naden ngarangono Baturana. Kaya Lho, amit-amit jabang bayi. Kate golek beling bayi. Gak kok akeh wong stres ini, Bi. Oh. Loi, Bi. Irunge padha mek kon. Aja pringisan. Kon ketekan biji gak? Kono aja sembrono karo aku. Kon tekan tisu gak ketemu aku. Wah, aku topo. Nang ndi? Gunung Klothok. Suwe 40 dina 40 bengi. gak mangan sego. Gak, Mangan apa? lontong. Padha ae kaya wong kaliren goblok iku. Bareng aku topo nduk kono Gunung Klothok gak kerasan, Ding. Pindah. Aku ngalih nang Gunung Iwak Asin. Tunggale gunung iwak teri barang iku. Bareng aku nduk kono kepengin oleh wising Jawa atau kepengin oleh pusaka sing akeh 36,5. Ayah. Wis. Bareng tak rewangi sendakep asta tunggal merempet. Heeh. Ayo, telorot. Kris. Dudu Apa? lintang alih. Kris. Buktine ndi? Jimat. Jimate ndi? Tak duduno buktine. Iya. Aja kaget, aja sumelang. Iku lha opo to kok? Ya ngono kon goblok. Oh, kesengeren. Ya. Sip. Tak duduno aja kaget. Olehku topo, olehku. Ya. Iku apa? Iki ngono ilate ula naga. Jimat. Iki jimat. Sing aran jimat iki sapa? Aku. Wong atas sing entong. Lho. Mbah, sing guwak menika Sulabi, Mbah. Sinas kula, Mbah. Sulabi, Mbah. Wong entong jadi disembah goblok kok. Apa? Entong. Jimat. Iya jimat. Nggih. Nggih. Jimat. Jimat. Gak ngomong karo jimat tak tapuk kapok kon. Iya penceng kono iku. Wis, mari ngunting.
Aku kepengin oleh pusaka maneh. Iya ya. Sila. Sila. Sendakep merempet. Ayo. Glubuk. Glubuk. Jimat. Glubuk. Jimat. Duduk. Apa? Wong dadu. Oh, musuh wong kocul ki repot. Jimat. Buktine ndi jimat? Aja buktine. Aja kaget. Awal. Aduh. Iku takaran lebih apa ki? Apa? Jimat. Wong ngene kok jimat iki lho. Lho, terus semberan kok. Gulek-gulek. Oh, ya. Paling gua jimat kualat, Mbah. Sing gua sing kula suwal bimbah. Wong gulek-gulek jadi sembah. Apa? Gulek-gulek. Jimat. Nggih, jimat. Apa kene ngaran? Gulek-gulek. Jimat. Gulek-gulek. Kene gak ngelek jimat tak tutuk kon. Jimat. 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 Bodoh pangkon. Buktine ndi buktine? Buktine tak tutuk. Nah, iki sing mantap. Ya. Jimat. Apa? Jimat. Apa iki? Jimat. Ngawur wong klopo jare jimat. Meng jare jimat kok. Wis. Apa? Ji, aku tulungen. Berapa? Aku dicelathuk arek wedok entek ngamek kurang golek. Ya apa sing arek wedok kene aku? Isin Ji aku Ji. Aku jeneng kanca tak tolong. Kanca dicelathuk arek wedok aku ya isin. Iya, iya. Tapi syaratnya Nek arek arek wedok kene wis kenek kudu kok rabi. nek kata rabi, Dosa, wong dosa neraka, nduk neraka disiksa. tak rabi Ji. Gak kuwatir. Awakmu njaluk jimat apa njaluk dawa? Ya donga ya jimat. Aku duwe jimat ilate ulanaga. Endi? Iki lho. Dongono. Iya. Pakai donga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Kon ku yasinan ta. Lah, kelanturen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. So. Apa sih kok iso? Nyawa Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe iki kowe bangawuk-awuk. Alah. Iki melok. Melok. Kulci kul bangawuk-awuk. Cina mati ku plok bangawuk-awuk. Cina mati ku plok bangawuk-awuk. Til kondal kantil. Ono kantile barang. Til kontal kantil. Kantile sapa nek rantul? Kantulku dhewe. Ya wis. Lah kok ditono Cina kapan lho? Lah dawa kok ditono apa? Cina mati kuplok abang. Lho, lek klintingane bisa Jono iki. Oh, ketokmu kelintingan. Tapi ku gongseng tapi mandi. Carane anteme bathuke arep mek dongok telu. Tel. wong kok areke goblok Iri-iri karo dongane. karo doane ini. Apa? Salah katur. Katur salah. Dongono Bi. Salah katur salah. Nah, tak jalo. Awas, kudu kok rabi. Kok sembulet nang aku kok. Kok dadi tlatune aku ya pendengen nek arek wedok. Jaluk taji Gak iki diwong loro kok sok. Lho gak iso sih. Siji ya siji. Gak kena diwong loro. Aku njaluk dawa kene kok. Aku Ji. Kon njaluk. Gek aku ya ditlathu mung ya. Lho wis diatu. Syukur. Lah iya. Nek awakmu dicelathuk tak kei dawa. Dawa apa? Wah, sing mandi dhewe pengasian. Lah iki percaya. Dawa pengasian ku aja cacak menungso gak katut teko awakmu. Nek dirap. Kon ro wedhus. Ro. Kon ngempita godhong turi blek kintil mburimu wedhuse. Iku ra mandi elmune enten wedhuse kaliren. Wes tak kei dawa pengasian. Tak catete. Cateten. Dicatet agak. Wes ora. Oh, kok jero Nek catet gak mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku melok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Son mata ajiku. Bantre diangkrik iku. Kudu ngono iku. Son mata ajiku. Semar kuning. Kena apa Semar kok kuning? Mergo dicet. Iso takok aton. Wis aja iku digawe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Semar ndodok. Kena apa Semar kok ndodok? Udunen. Wah, pelek kok. Sing mandi lho, Ci. Ki mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk kakek bismillah. Setiap ngempane doa pengajian harus dikai bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Semar menek kates. Lah lha apa kok menek kates? Mergo nek sing mateng. Semare kaliren. Wis kae, duwe iki mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Wis kaliren. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong bolong. Aku emoh. Dawa kok sing apik ta? Lho, elek tapi mandi. Dawane wong biyen ku elek-elek tapi mandi. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong bolong. Ongkong-ongkong bolong. Bolonge diongkong-ongkong. Nek gak bolong aja diongkong-ongkong. Yo, yo. Wis, Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong bolong. Bolonge diongkong-ongkong. Nek gak bolong ya aja diongkong-ongkong. yo, yo. Mundak kosong. Tapi tak takokne karo Mbah klopo entong-entong guleg-guleg. Keterima gae? Terima gae teko iki. Nek aku keterima, Berarti mumet. oh, Nek gak diterima gak mumet. muga-muga mumet to. Ongkong-ongkong bolonge keterima. Mbah klopo entong dan guleg-guleg. Alah, alah. Sulap ngenekno arek wedok, bengi iki kenek tagane kenek mumet to nek gak kenek aja kok mumet. Muga-muga mumet. Mbah, Nek, lah kok mumet? Pancen tak umet yo. Iblis iki. Mandi tagak Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong bolong.